ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم. Baliki ageng selo amberkahi ojo gawe angkuh ojo ladak lan ojo jahil Ojo disekan lan ojo jalimut ojo buru alaman ojo ladak wong ladak panggelis mati lan ojo ati ngiwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wong mulya habaib ulama niat hormat oleh sawab ujar berkalan minulya Ojo sampai nyolong orang kena nyelon luwih becik deret tindak lampah pinuji minulya tembung halus hati-hati luwe ojo sembrono. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. lan waspada dawuh kang utama seneng jiwamu lan atimu ojo salah tompo pitutur kang luhur Perintahe agama ojo simpati ora tindak ngawur ndadekno sengsara dadi wong agung kang minulya tumindak sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. kewajiban kanthi dasar iman akhlak bagus tumu sabar alus noto ati mapan Taat lan ngabekti perintah Gusti nindakno ibadah netepi prima amal kang pinuji.
سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم.